nyingkar nyingkur. Wah, suarane gandem. Iki sone apa suarane to, Cok? Sone mana? Oh, sone. Aku layak suaraku yo mundhak. Ginawa sangka swara. Oh, nggih. Monggo, Pak. Wiwitane nyingkar nyingkur. Ayo lek lekasan ki piye nyingani ajar nyinden ki ya sik mingkar-mingkru masa plus suarane ya malah ora Terus ngoten iki kula kemutan nduk tari kala sik enom kali Bu Nani. Oh padha. Wong ngoten. Kula dhewe iki turu nglatar wong wedok turu jero omah jaman semono kok. Terus ning beluk ki lho konten niku dadi lan akure. Lingsam yen ke mutan. Pripun, Pak? Mathok lelampahan Kang wuri lakon dek mbiyen kelingan tresno tulus najan iku buk asmara. Alah Budari gonge gleng mantap. Yen liwat aku kelingan kubo kae biyen aku
Bos.